Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitran Anjing. Oke guys, kali aku pemasak mergawe satset ini guys. Masak satset guys. Ya. Potong. Masak satset ala aku guys. Ini kan tak nonton ini ke arah masak satset. Ini guys. Kan mau masak sensori ram. Aku masak salah bagus satset guys. Sen. Hey, Sen. Soalnya nggak lampu guys, tadinya setelah aku guys, gerak 2 menit jadi guys, ya kan? Ini agak suwi. Cepet ya guys. Ini gak apa kamu bikin terus jadi guys. Sudah pakai lipstick. Terus 3 menit guys malam. Gak sampai. Terus guys, ngene tok wis dadi lho. 3 menit pas ya guys. Gak suwi. Guys. Ini kan suwi. Aduh. Guys, sempat minyak. Untuk konggone iku guys, apa jenenge? Konggone promoan iki 12.000 untuk 3 guys ane aku. Nek bentul-bentulan yo nanggone sing minyak isi ulang. Kerja minyak ngene iki ya guys. Maksudnya semprot ke toko pom yo. Semprot meneh. Wis guys, aku tak berangkat sih yo. Iki bumbune apa? Gambang, bawang, terasi, lombok, minyak moto, gula, jangan asam, sing ulek wonge ayu. Iya. 200 ae. 200 gloweng. Guys. 200. Guys, mulek. Apa sih? Tuwek. Masak iki dingin apa? Cowek. Sabak neh irisane. Lho isa sampe dino sabak, mbok kira. Padahal iki sak isa. Iya, makane sesuk aku nek isa ya sabak neh wong keluarga besar kok iso aneh.
terong di mana? Dari kawan resi yo kuwi jenenge tuku jangan yo guys. Nek resi nganu guys, nek gak isa-isa nganggo kuwi lho. Godhong. Godhong. Pas minyak. Lah. Jangan asli guys. Ya meja kene apa-apa ra? Sampai HP-ku ya Nendi. Nanti. Nanti? Jajan ya Allah Gusti. Iya, isu-isu wis tuku jajan nang tuku jajan berhadiah. Oh. Tuku jajan berhadiah. Langgek jam piro? Iya lah, musiane jajane kok sepuro apa besok senange. Jangan nang. Ya tomat mah suwara kompor Tri, kobong lho Tri. Mari. Iki. Suwimen mbak iki wis purung. Oh. Gong, Mare kratak-kratak ngene ta. iki anu Ora jagung manis kok. Heh. Wis endok. Ya Allah. Ya kegedean ya mbak, pian eros loro ki nendi lah kalau digo jangan kau dek ngirung isa-isa kok. So aneh. Duwe loro mbak. Ndek kon apa kok tekune? Terus siji nendi lah? Saya mbak isa-isa dek ngi. Aku bingung isa-isa. Gimana ya ora jagung manis dadi nih angel wis to angel. Aku mau Cek mabuk matak. Lah kan kok kok Lak wajan mbak Naira. merah. Naira kok merah nih merah. Nih merah iki ngerti dodolan ora dodolan ora. Jika sedilak kok awakmu yo rekreasi sekolah. Iya. Nemulan kas. Saiki Naira rekreasi guys nang Surabaya numpak kereta. Kan pengen numpak kereta ya mbak numpak kereta. Apa? Ngemper ning di Surabaya. Sampai aku ngeling open-open. Marayu bener-bener wedhus ya Allah ya. Enggak mau Pak Nonte. Aku tapi lali numpak apa? Aku ki biasanya ndek kaya numpak sepur biasa. Iki aku lali. Aku tahu ning ndi. Padahal 4 tahun ning Aku Surabaya. mati ngambil ponakane ta. Enggak. Dia aseme ndi? Asem. Asem. Kok tak kayak laos tadi. Nah, wis tak cepakno ngono kok. Masak kok. Ngono kok ngenyak aku. Masak lali. Wis aku kesel aku. Kesel. Mari lah jagung manis sama maksud. Aku asem deh wakeh dari setengah plastik. Bego apa? Nek on diet aku nggak asem. Kayak nganu. Goreng nih. Dek nih. Iya kayak sama nih kasih ketutan ora. Ora iki sing biasa masak Nah, kok. aku kira tau gua asem-aseman kok. Masak. Terus tak nambah kok iso malah kok aku. Tak ambil. Wah, langsung nganggo Mbak. Lah iya. Mbakku ki lagi masak ki jangan menit guys. Asem. Jangan asem ya. Jangan asem kleru. Kleru sithik kok iso delok ya Allah. Aku nek jangan asem iki gak enak Mbak. Kadang enak kadang ora mbah. Guys. Ya kene ijo-ijo nih tong telo iki. Kenek. Enak. Ya ora nek apa-apa. Aku tapi gak iso Mbak manak jangan asem terong bareng ngono iki. Aku seneng nek kudu sule ngono kae. Iki guys, nganu apa jenenge? Ki lele kok digoreng. Terus ambek aku
Iku guys. Gawe pelas iki wis tak bumbone karek goreng entok iki wis mantep. Guys, kok dilanjut meneh yo. Ki mang itu kurang ya, Mbak. Kurang mbak panas engko. Goreng anakmu. Tuh gethuk tuh apa-apa guys ya Allah. Sematang ki sambel iki koyo ngene. Lah kene mamle. Ki pelas karo tempe. Pelas apa? Ki urang, do pelas masak karo Dek. Ki enek lele. Ki lho 500-an ki mang tuku apa jeneng? Jam asem. Mbok em ndang kaget 500-an iki. Nah, sapa jenenge rel? Gorengan 500 gunung. Wis sambel iki guys. Gorengan Gorengan iki mang. Mas tempe Wis sarapan sik iki guys. Wis matang saya masak iki. Mang nyambel aku. Ki aku goreng mbakku ki sing jangan iki guys. Lengkap. Nek Nangis belum? Nah, aku kalau bilangnya enggak. panas. Ayo apa pilihan? Yo, ben tak deleng. Jangan senengan. Tapi aku gak iso iki, Bos. Yo tak dono iki. Duduknya terus mek kuwi kok. Ki mah lele iki. Sambel. Iki limangan. Kau senggep mek pelas burung ya, Pak? Belum ae. Tapi mangan ki ya Allah. Cocok ya, Pak ya. Cocok. Jangan dorong senenganku. Tapi aku gak iso nek jangan ngono. Asam ira ngalor lagi dul aku nek masak. Ki mang mbakku sih masak, Pak. Tapi jangan etok. Nek permasiku guys, aku mangan mbek iki ae. Gayane mangan sithik ya, Pak ya. Padahal biasanya sak embuh. Ki mang aku malah wis ngono, Pak. Wis mangan ngono iki. Manjajan. Ndak kuwi masalahe.